Sahur, Mak. Iya paran, Mak. Sahur. Kayak mari we pikir kayak sing kowe mau iya, Ika ya. Mangan digugah ketangi kabeh ki sambele kayak. Sambele. Yo kadung ono iwi iki, ono iki kudu ono kulupe pan iki kae. Kowe kayak ulung wis maring siapaken sira aja kari ruwet Kulupe paran. Ya kayak entek kena. Ya Allah. Entek kena iki. Ketemu kangkung maning, Mak. Yo wis iku kan iku. Ya tapi biaran. Mau niki anake ndiko, Mak. Ya kan iku. Ya mosok sing digodhog. Iki sira kan gopo durung mari kowe panganan wae. Ya mosok gopo mau maimsak kae. Ya Allah, Mas sampai kapan iki, Mas? Dipangani kangkung tok. Ya iku terakhir wae wis biaran. Kowe panganan. Wong wong tuwe durung mari masak ubut ben iku panganan wae kangkung mentak kau. Mama, ya Allah sampai kego ngimpi ya mak isun bendino mangan kangkung. Iki mau ning jalan ditakoni kangkungnya magi Kang. Perkara kangkung kok, Mak. Ya kan ya diwara wong kudu ati-ati syukure. Magi untung ono. Ya tapi iki delengen ta, Mak, magi mentak kok. Ya Allah, itu risikone sira kudu dikongkon makane aja diluruk maneh. Ya mangkane kadung ngongkon iku lengkap ta. Lah wis sira kepikiran dene sing mikir wong mak sing dagangan tuku kamu sak kresek. Weh, iku cepetan gak sira sing gelem dikorup iku panganan kangkung kau. Mak. Hari ini habis pikir isun, Mak.